Dursasana. Lho wonten paring dawuh. Ngerti ya? Yen ta wektu dina iki Prabu Balkedhuelbeh supaya lengser ke Prabon. Nanging kawulane nayaka nayakane ingkang ora ngeparengake Prabu Balkedhuelbeh lengser saka Prabanegara ing Loji Tengara. Lho. Sapa? Sinten sing wantun gondeli dhateng Prabu Balkedhuelbeh? Mesti wae nayaka nayakane. Kula Kang Sanga kuwi ya Dursasana ora usah wedi kangelan. Dina samengko kowe mangkat to. Samapta ing gati sawegaing diri. Yen perlu nyawesake tumbak pedang ligan. Merga iki ora urung mesti bakal dadi peperangan. Tampake dadane Prabu Balkedhuelbeh. Nek pancen kula mati matur nuwun dene kula dipadoske dalan kasuwargan dening Begawan Durna. Nek ora mati nuwun sewu lho, wolak-walik ing jaman ana pendhita tak gawe bandan luwih-luwih ana pendhita tak gawe wirang ning negara Loji Tengara. Merga wis gawe wirang karo Prabu Balkedhuelbeh. Mangtamake ampun meneng mawon. Nggo. Manut kula mati ya gelem ora ya nuwun sewu kula malas. Kriwikan wis digawe grojogan, maune Gojek wis digawe tenanan. Mula aja nganti aku dianggep ratu cepete. Aja dianggep aku ratu cilik sing iso didak-idak karo ratu sing gedhe-gedhe. Teh, Ngastina mau ning Raman Ngloji Tengara saiki diwalik. Ngloji Tengara sing Raman Ngastina teh. Monggo kula diraken.